Jadi ini aku ceritone duwe duwe kanca jenenge Mamer, Mas Mamer, Mas Mamer. Jeneng panjangnya Sukuntum Mawar Merah. Jadi nek nek arek-arek nek nyeluk dek sambil joget-joget ngono kaya lagune Elvis Sukaesih ngono. Lah terus arek iki kanca turingku, ceritone arek iki kanca turingku asline tekan Panjen Malang. Terus bapak ibu e transmigran biyen jaman Soeharto nang Rio. Terus akhire di dekne dadi wong kene, tapi basa Jawane sik sengelotok wis pokoke bapak ibu e gak gelem ngilangne ngono. Jadi nek omah sik ngomong Jawa wae. Lah arek iki ngalami ngono, ngalami. Dek kanca montorku, dadi ceritane dheke nek wayane touring iku wis ngalem wis pokoke sepedane wis gak neko-neko, pokoke sok ono ayae ngono. Arek iki mbiyen musisi sak durunge rabi, musisi. Lah oh dadi dekne cabutan ngono sak sembarang kalir wis arep dangdut wis arep opo wis top 40-an wis gaul-gaul wis disikat ya pokoke pokoke golek duit. Lah mulai tekan kono terus dadi dheke saiki dadi guru musik ndek SD Impres. Gaji-gaji 4 miliar ngono lah. Ora. Lah terus kadang arekku juga ngelesi ndek om ndek ndek kontrakane saiki ndek kontrak ndek kontrakane dadi ngelesi wong ngono bayo iku murite bayo iku oh bayo iku murite bayo iku ya wong umum ngono ndek ngelesi karena kadang ndek omah wis golek ngono lah lah setahun tahun wingi ceritane tahun wingi iku bojone minggat soale bojone iku gak nahan ambek mambu jempole. Wah pokoknya mameri jempolnya wambu wis kakru-kruan wis pokoknya ruwet wis pokoknya pokoknya nek jedek wit ngono wit mati ngono wis nek buka sepatu wit langsung rebah gelap wis pokoknya lah bojone minggat terus tapi anake loro saiki anake loro sing siji ku si SD sing siji ku wis mlebu SMP lah terus dilebokne yang sing gedhe iku dilebokne nang pesantren mbek dhek. Tak takoki lho, lapo mbok lebok nang pesantren? Kak eman ah, kak sewayang ah. Apa pengen anakmu Islam banget ngono? Ora e. Aku kontrakanku mek kamare mek siji. Jadi bingung aku kak iso arep turun dhek endi arek wis mulai gedhe ngono kan. Tak lebokne nang pesantren jane ngono. Nah, terus wah, kempro kowe pengen ngusir anakmu ilmu mlebu pesantren salasanmu wis pokoke. Mamer ki ngelek guru, ngelesi, kadang-kadang wis ngafe, wis ngafe, tapi saiki jarine wah, kafe saiki arek nom-noman tok isine terus regone murah-murah cuk, mosok 75.000 gelem cuk, adeli cuk. Mangan opo 3 jam lho 75.000, parkir wis piro. Tapi lucune arek iki meski yo kempro ngono maksudnya tapi arek iki api ambek wong. Jadi nek kampung iku nek kontrakane iku kan nek kampung. Nek kontrakane iku wis pokoke terkenal wis tak kok wong wis mamer ndi kuwi lho api areke wis ngono wis mbantu-mbantu wis maksimal wis pokoke areke. Lah terus apa areke rokokan. Jadi gelenge cangkruk ngono ambek bapak-bapak nek kampunge wis pokoke wis jan top wis pokoke nek kampung. Dadi wong kenal kabeh. Nah, ceritane dia nak tekani aku kan. Mas, wah, aku arep gawe omah. Wancik duitmu akeh cok ngono. Wis kok ora wingi ku entuk rezeki cak. Jarane Pak RT kuwi lak duwe tanah ndek sebelah kontrakanku. Tanahnya gak gitu gede ngono. Tapi mbiyen iku digawe gawe iku kumpul-kumpul mbek wong kampung, mbek 17-an ngono terus arek-arek cilik ben sore olahraga nek kono soalnya gak ono nggon kan liyani tanah iku. Lah terus ya apa tak takoki ngono kan terus saiki karena ono dana desa tekan pemerintahan kuwi cak saiki kampungku wis dadi soge wis saiki kampungku wis joys wis terus ono apa ono dana desa iku wis maksimal wis pokoke wis dadi ono saiki ono apa olahraga ne ono lapangan ge acara-acara 17-an wis pokoke wis manyuk. Nah area gue saya nggak digawe, jadi wis rumputan tok wis. Terus wingi ditawari ART, ART, Pak RT. Mas Mamer gelem ra tanah iki dipake ngontrak terus bayar terus ngono. Lah Pak, aku gak ono duwe Pak, ngono kan.
murah tak dol ngono. Piro, Pak? 150 wis, 150 tanah iku lek 5x12 60 lah lumayan, Pak, 10 jutaan iku. Wis gak opo nggih Mas Mamer satu selawe wis ngono. Selawe cuk, satu selawe cuk metu 7,5 juta yuk. Akhirnya tak iyani ae tak jobok Mas ngono. Oh ngono. Ya wis. Berarti tanahmu piro? 5x12 lah. Terus senenganmu ya opo? Lah aku pokoknya pengennya kamare cilik-cilik ae Mas, soalnya nek kamare gedhe kok anak-anakku nek kamar terus gak metu-metu ngono, gak gelem ngobrol ngono. Oh ya wis, iso. Terus opo maneh ngono? Terus bangunannya kok segede Mas. Kok sebek ngono, aku pengennya halaman iki sak maksimale wis pokoknya lahan sak mono pokoknya lek iso lahan kabeh wis aku turun ndek tenda yo gak ngono cuk ngono wis ya wis pokoke ngono. Terus opo ne awakmu sik ngajar ngono yo mesti Mas ngono. Aku iku eling bapak ibu almarhum ya Mas, mbiyen iku susah payah ngono pas zaman transmigran iku. Pas zaman transmigran iku kene tinggale ndek omah, waduh blades wis Mas, lantai gak ono, lantai tanah ngono wis pokoke. Tapi bapak ibu iso wae kuwi ngono. Aku kepingine yo ono sesuatu lah mengingatkan mereka. Oh, gelem lantai tanah juga awakmu. Yo gak to Mas, tapi yo pinter-pinter awakmu, wis kan awakmu sing arsitek ngono. Yo wis. Awakmu arep rabi meneh ra to ono no, kan. Wis gak wis Mas, kok ae kakiku sik mambu kok minggat maneh ngene. Ndak dalam jangka waktu berapa tahun ini yo seketoke gak wis aku tak ngurusi anak-anakku ae wis pokoke seneng wis mbek anak-anakku. Ngimpimu iku opo sih cak ngono? Aku iku kepengin koyo Pak Harto Mas. Tancuk Pak Harto cuk ateli cuk cek lawas e yuk. Iya, Pak Harto iku duwe lahan gedhe terus ditanami terus dikekno binatang-binatang gaib wis pokoke seneng wis aku ngono. Ngimpiku duwe lahan pirang hektar-hektaran ngono. Terus tak tanami kabeh jawagung ngono, singkong wis manyuk wis rambutan barang lengkeng wis tak tanami pager makan tanaman. Waduh wis masuk wis. Terus tak kei binatang-binatang Mas, tak kei kecoa, semut wis, kambing wis sembarang kalir wis pokoke. Lho tanammu lho 5x12 mbok kan yo kan ngimpi sampean takok ya wis ngono. Berarti sepisane ono tanaman. Iya Mas, wah aku pengen ini ono tanaman sih, arep tak siram-siram, tak delok-delok, tak uwit-uwit, tak peluk-peluk, tak ajak ngomong ngono. Tak ajak ngomong. Sekarang wis mer-mer ngono. Terus awakmu enggak bangunnya gak arep enggak opo. Penghasilanmu gak begitu gede nggih bangun ini. Jadi alhamdulillah ya Mas. Kok yo ndilala ngono yo sekolahan niku moro ono program untuk guru-gurunya pembuatan pembinjaman dana, pembinjaman lunak is koyo ngene lho Mas, pokoke is mendal-mendal iso nggo guru-gurune dalam jangka waktu tertentu dan bunganya ringan. Woi, manyuk yo Mas, koyo ngepas ngono, makanya aku hubungi sampean. Oh. Terus berapa lama target awak minjemnya le ngono? Yo bisa 10 tahun, bisa 15 tahun Mas. Tapi nek iso aku paling sing paling dae, soalnya ngutangin gak enak ya, kepikiran terus ya meski yo potong gaji ngono ya. Tapi yo kepikiran terus cuk, gak enak ya. Gak iso turu nyenyak ngono lho, cek duwe utang ngono. Ya. Ayolah wis nek ngono. Terus ngobrol panjang ngono kan aku wis kenal juga BDE ceritone. Terus ngobrol panjang terus yo wis tak gambarno ngono. Kok maring ini tak duduk nang awakmu ya Mas. Oh iya Mas, matur suwun Mas ngono. Wis terus ngere kene ngudut kene ngopi terus kene sembarang kali terus kene mule. Terus aku wis gambar.
lah aku semari gambar ni, tak celuk mamet, nak telefon. Tining, usah nomor akeh sepokoknya. Ustaz diangkat, assalamualaikum. Met, mer, mer, renew. Oh, apa mas? Lu, gambarnya semari lu, pengen delok lah. Lu, cek cepet ya mas, baru berapa detik yang lalu lu. Pokok teknologi secowangge, pokoknya tadi ini lu, renew. Renew, cukup, nampak sepeda nih. Ustaz itu kok berk, assalamualaikum. Tiba-tiba salah rumah, us pindah, kene yo tiba-tiba yang pindah. Assalamualaikum, wah aku omahe sampean foto kabeh, jadi bingung aku tak. Tiba-tiba sing kene, tak pikir sing kono. Metu-metu janda. Sonane ndek, us manyuk wis pokoke. Terus kowe rene kate lapo to? Kowe ngomong janda kok ndelok desain. Wis ruwet wis pokoke mameri. Kowe ngono. Terus wis lah ngene mer. Iki dadi desaine. Tak dudu yo, lunggu. Ting ini mer, nah kita saya ini, buh, nggak kuat nih mas, yo kan sesuai dengan permintaan awakmu ilu, lah, tak terangi sejiji tapi ndek ayo, kok the woman, kok video ni the woman, sakno sih nggak nak kuota ilu, pengen mentoi desainmu, si taruhkan si mer, yo awakmu kopi ta mer. Nek gelom kopi, nggawa kopi lah. Aku nggak nduwe kopi sandi omah. Tingine mer. Aku nak wis crito wingi terus tak serapi terus selama berapa detik itu aku meditasi nek Gunung Semeru. Pokoke jan gilani wis pokoke. Waduh perjalanan rohani dan jasmani wis apa wis karepmu mas jare ini. Terus ya wis iki desaine. Wah, cepetan iki mas, wanyuk Yesus. Lah, sik tak critani sik. Nene dan-dan ae. Nah, iki lahanmu lak 5x12. Jadi nek 5x12 itu kan sama dengan 5x12. Lah, omahmu iki karena aku ngitung-ngitung lho, gajimu sak mene, terus cicilanmu sak mono. 10 tahun berarti kan kalau cicilanmu 1,5 itu nek 10 tahun kan awakmu iso entuk 80 jutaan ngono lho maksudnya. Nah. Makanya aku gawe desain iku sing medium small is beautiful. Ngerti small ora ora kowe? Small iku pitik. Lah small kok pitik lho. Jadi desain ini mek seket cuk ngono. Wah, seket cuk wadah, li seket iyo. Jadi ini mek seket 25 bawah, 25 atas gitu. Jadi ini perkiraan goblok-goblokannya ini rong yuto no. Misalnya 1 meter, daerahmu daerah pinggiran, gak terlalu larang no. Ini rong yuto berarti ya sekitar 1 yuto berarti nek tambah bunga atau apa awakmu sih ono lebihan gitu, jadi bisa mungkin bisa lebih cepat dari 10 tahun lah. 25 meter itu sudah untuk kamar lah mas, iso dilon si air caca cuk kan Semeru ya Deli. Nah terus ki apa ijo oh ya wis karep wis pokoknya. Nah jadi karena ini 12 berarti 5, jadi aku ngekei awakmu itu halaman ngarepan itu gede. Awakmu lah satu saat pengen dua motor untuk sepeda motor ya kepingin mas, makanya tak pikir nih us, pokoknya cacaknya us, dukun us, maksimal us, pokoknya lah iki parkiranmu saya iki iso dadi sepedamu kok nek awakmu mau iso tuku Alphard sampai perutmu Alphard pokoknya iso mlebu kene. Tapi pancet awakmu sik duwe halaman. Nah iki halaman nih, halaman gak nanem lah, pokoknya nanem us ojo asal jangan nanem jenazah ae awakmu ndek ngono. Lah terus mburi ono nggonan, aku bahas njogo sik mburi ono nggonan iso nggae taneman juga lah. Terus ono gak longgo-longgoan iki lho, longgo-longgoan iki iso dadi awakmu nggo ngelesi. Jadi nek ngeles iku ngeles
nek ngajari wong di omah iku enak iku nek mburi enggak ra keganggu, ra opo anteng tenang ngono iso ngobrol. Tapi bentuknya enggak formal, tapi bentuknya koyo iso gitaran ngono, kono gitaran ono colokan dek ngono terus ono. Nah, nggo nang ngisor iki iso nggae gudang-gudangan, nggae nyimpen-nyimpen peralatanmu ngono. Lah terus mbok ngono nek ngarepan. Lah awakmu lah enggak kepengin terlalu mencolok ah cek mbek wong kampung iku enggak terlalu ini. Terus awakmu lah seneng keinget-inget zaman bapak almarhum sama ibu mbien. Tapi kan aku enggak lantai tanah. Tapi makanya aku enggak bata expose ini maksudnya radi plester sakjane sih regone mbek di plesteran wek ngecat ya podo-podo aja karena meski yo iki gak ono plesteran tapi iki mesti di treatment dulu cak mesti di poles-poles ngono cek awet ngono karena bata-bata saya iki lak ngono lak kempro ah. Yo Mas, yo perlu tuh Mas, semuanya wis pokoke wis. Sik ta ngono. Cek semangat cuk. Lah, terus aku gawene yo sederhana ngene ae tapi beda ngono. Tapi wong ndelok ngono-ngono wis pokoke. Lah, terus sengaja iki tak kei plong-plongan cuk ngono, tak delok nek awakmu delok tekan dhuwuran lantai satu ne tak ilangke lah iki. Iki area lantai dasar iki tak plongke ae ngono wis pokoke iki awakmu iso dadi dapur awakmu lah kadang-kadang masak kadang-kadang tuku ngono jadi kak sepiro perlu apa kak sepiro perlu mejo sing adus ngentek-ngentekno ya 25 meter yo ono kamar mandi ngisor yo serotok cilik tapi awakmu iso ngleseh wah jare te wis manyuk ngleseh wis juara wis Mas ngleseh kaki naik onus tangan ngene semangan wis manyuk wis yo wis lah berarti cocok maksudku lah terus iki plong ae ngono karepmu arep taruh TV ndek ndi pokoke wis ngleseh wis kowe nah kok mula kenalah areamu cilik nang jeroane sik taruh makanya tak kayak kocok jadi supaya kesan lapangnya ku dapat gitu jadi kayak kalau ada batasan coba mbak jeru no. Jadi awakmu gak terlalu sumpek nih jeru jadi pintunya pintu gede ini jadi lego no. Utak lego, udara lego nah terus iki sudah jalan apa aja nah iki ada kamar mandi ngisor kamar ngisor supaya ya itu kewajiban misalnya nih anak lesmu moro arman jadi masuk nang kamar mandi dulu no. Oh Mas, oke, carine terus manyuk Mas, terus lanjut Mas. Oh, emosi aku wis pokoke jarine ngono. Lah, terus oke, lah iki tanggane, iki tanggane awakmu munggah cucu terus langsung wis. Iki lantai satu nih. Lah iki lantai satu nih mek dua kamar. Lah awakmu kan ngomongi kak pengin kamare gede-gede supaya arek-arek iku pengine nek coba wae ngobrol mek aku. Kok dipaksa untuk mek aku ngono. Mbak awakmu maksudnya mbak aku lapo cok anakmu mbak aku gak ngurus aku lah terus lah iki di atas ini ada kamar mandi satu ada kamarmu enek kamarmu iki enek kamar anakmu ini jadi iki kamarmu rotok kecil iso nggae queen size bed queen size iso nggae enek lemari pakaian iso tapi nek makeup-makeupan mungkin rotok sempit cok jadi kocok aja wis. Ngopi ta? Ayo ngopi, manyuk. Lanjut. Iki iso. Terus iki kamar anakmu rodok manjang ini iso mek single bed, tapi ngene, nek anakmu kalak loro kok mau sing di pesantren balik ngono. Jadi iso mbok gawe double bunk bed iku. Jadi ngisor ambek ndura tep siji. Ora ndek ndure, jadi ono double. Nah, ayo, kokmu iso gawe ngono. Lah terus ono jendelane ndi mong wah metu jendela cuk lah iki ono jendelane terus ono nggo wit-witan awakmu seneng tanaman dadi tangi-tangi turu langsung nyiram-nyiram ngono kayak wong nek film-film nek Prancis ngono lho lah iki ono tanam-tanaman ngono terus nek kene ono ruangan cilik iki iso nggae awakmu nggae meja belajar anakmu dadi anakmu belajar iku nek coba karena kalau di bawah lantai dasar iku mindset-e nggo main ngono, nggo kreatif ngono, tapi ndek dhuwur kok akademis ngono. Dadi ndek kene mau fokus. Nah,
nek coba iki awakmu iso ngawasi. Ojo males tapi cuk. Ya wis, nek kene terus ana jendelone, semoga engke udara wis maksimal wis pokoke. Lah iku. Nah, terus apa maneh? Kuwis nek ngarmu ana taneman iki kamar mandi. Lah wis iku. Nah ini desainnya, nek muri iso mbok teke iki. Nah iki sekalian ini, maksudnya iku nek toren nek ngisore nggae les ngono. Iki bisa enggak jadi no atap, jadi enggak buang-buang duit mana, enggak enggak rangka, rangka iki sekalian bisa jadi ku, jadi enggak toren. Ini sore tadi atap, jadi kamu nek ngajar enggak kena hujan. Nah, saya kini antar. Nah, iku awakmu, yes, ganteng yes, pokoknya itu sambil mikir untuk lo uwit, wah uwit iki kok kedio, uwit iki kok akeh cabang-cabangnya, yo. Pokoknya yes, mikir masuk awakmu. Nah, iku sepedamu toh, iyo yes. Iku wis pokoke. Lah, iki wite critane, iki wite. Terus iki mlebu omahe. Weh, jarene. Ngapi iso mlebu-mlebu omah barang, cuk? Padahal aku yo gak iso mlebu, paling iki ndek gambar lho iso mlebu wis. Pokoke semono wis areke. Lah iki mburi mbok iso kekno uwit, mbok kek bambu wis arepmu wis suwe ulo, sekarep wis. Lunggu-lungguan dek ini tadi so ngajar dek ini bla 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 jereng-jereng-jereng-jerengan sambil ngobrol mbek uitmu. Nah, awakmu lah rokokan, aku gak nyarani awakmu rokokan dek jeroma, rokokan dek coba wis, kan makanya wis lapang-lapang ini loh, pokoknya dek kamar tidur wis rokokan wis gak manyo wis boy. Nek iso supaya awakmu gak metu duwe akeh ngono kedepannya ngecat ulang apa-apa wis kok sarokan dek jero dek coba ae soro asap rokok ini gak kuning lu. Nah iki desainnya wis pokoknya hasil dari Semeru, menek Semeru wis meditasi 40 jam wis gak mangan gak opo wis pokoknya iki hasilnya. Si opo menurutmu? Terus dia mek ngene tuh. Terus tibake turu arek. Wong kateli kok wis cantik turu ae. Kok tak critani wis sampean critane enak suarane adem ngono lho. Jadi gore aku ngantuk lho. Wis telek wis pokoknya. Terus si opo? Aku wis wah gak iso ngomong Mas. Wis cukup wocok wis pol pokoke. Sakono sing arep dirubah rasane ngono. Tapi pertanyaanku mek siji Mas. Apa yo? Pertama coba tabot tak kuwi sebek. Desain iki aku mesti bayar piro Mas?